ready bos, babon jumbo-jumbo itu. Tinggal 6 ekor iki stoke, iki udah kosong. Wingi udah tak konring kandang ora gelem. Ya spinoi koplok. Pas wingi jos riwus PP 80. Iki yo jumbonan lemu TP 80. Iki padha wae. Semi lempit. Iki abangan lemu sing butuh goyingan. Awake jos. Sing loro iki telu, iki sing jumbo gedhi lah. Iki sing jumbo. Bar kawin. Malah wis positif hamil sing iku. Sing iki komedi-medi ya iki. Karuan bar kawinan. Barangi cek kandang sing pengen ngecek monggo. Lokasi Gelang Kling Jepara. Iki sing jumbo hamilan. Barang TB-ne iki kurang 90 kurang. Jumbo positif hamil iki sing pelaku menghamili niku. Monggo sing minat. Sing iki gak dijual iki. Go pribadi. Monggo sing minat. Langsung cek kandang mawon. Apa di screenshot? Takok sing ndi? Monggo langsung cocok langsung dikirim. Kok cocok langsung dikirim. Jumbo apa sing sedeng-sedeng iki dari iki mangane biasa wae padha wae kaya dukunmu. Elek-elekan doyan.